kan ya. Enak bentek. Terus akhirnya tuh kan saksi buat tengah motor tuh nih loh. Kayak hanya berdasar saksi udah di bayi naik. Kan sumpah udah dari itu. Pun sumpah pun. Iki cara fikih. Mengko lek cara nama pemerintahan saniki pokoke surate beres. Ora duwe pokoke. Lah saiki ya nek pemerintah kok. Kaya contone basare mau enek wong tuwa entukane apa? Beda anake dhewe kabine jenenge anake. Yo pengen anake. Kasusnya kuwi kan biasane rebutan antar anak. Lah karo bapake ditekane bapake iki karepku ngene tapi bakal dimenang di jeneng biasane. Lho nek Indonesia mesti. Nek Indonesia mesti. Indonesia iku kudu ndelok sing duwe sapa, surat-surate sapa. Agama jeneng negara semua. Lah ngen nyapa to Pak jenenge barang. Nah iku Lah nang Blitar iku kasusnya lucu neh, Pak. Ngene enek wong ki ado lemah. Sing tuku rencang kula Masudi Bucung. Aku ndok gemak lho. Lah niku didol sing adol iku ibu-ibu. Magut ya. Hah? Magut. Tapi aku setuju awakmu, Beb. Kudune sampean mencetuskan hukum bahwa dengan menamakan barang pada orang lain itu berarti tamaluk. Aku lek sampean wani ngetokne iki aku setuju langsung. Tak dukung. Enggak, ini ngene kasusnya. Benar. Itu tanah itu ngene, tanah itu kan didol nang ibuke iku didol. Ahli warisnya 3 orang. Kan iku bapake kan ana. Dan iku duwe anak 5 asline. Duwe anak 5. Tapi sing nak ahli waris dilaporni ibuke iku 3 orang. Akhirnya ditukulah nang gone Masud, dituku Masud. Dituku Masud. Lah, 2 anak sing loro niki sing ora dimasukkan ahli waris nang kono minta tangan ahli waris niku ngamuk nang Masud. Pangganjal lho bagian duwe. Wae juga nang kantor desa. Lah, Masud kan yo jibek wong wis tuku, anake pangganjal bagian daripada tanah sing didol kuwi. Lah kuwi akhire Masud didatangkan, ibunya didatangkan, saudara didatangkan oleh Pak Lurah. Lah, nang ibuke lho. Anak 2 anak ini tidak diakoni. Anak 2 anak ini lho, ora diakoni sebagai anaknya. Nah, sepeda seneng makna Zafira. Nah, wong tuane ora diakoni. Sebab ketika bapake lara ngendangi ora, ngono lho. Guru SMP. Lah akhirnya Masud ngomong nang gone Pak Lurah niku lho. Nang gitu lho. Niki lho Pak Lurah. Wong ibuke lho ora ngakoni lek pangganjal teng kula niku pripun. Sarjo ya. Ora dijawab. Ngono lho. Iku cara kita sebagai ketika ngomongin hukum waris, iku anak-anaknya itu sekalipun wong tuane ibu tidak mengakui kan penggali warisnya toh. Sangka no Mas sangka bapake. Nah nggih. Tapi ibuke ndak ngakoni niku anake. Ora ngakoni pertanyaan memutuskan tali pergaran. Ruwet. Nasab ora putus. Ora diakoni ya. Watas kutu al-mu'nu kulluha binusuzin minha ijma'an. Bi khuluji anto ati zaud wa ilam taksam kasohiratin wa majnunatin wa mukrahatin walau sa'atan walau lahdatan fatas kutu nafaqatu dalikal yaum wa kiswatu dalikal fasli. Lho, sing dikene Mbak Sreding iki kae. Kemudian ngeragati bojo niki hilang kewajiban suami untuk mengeragati bojone itu karena nusus Dilut ritan. seto. Wow. Ini ijma ini ijma. Nusus niku napa? Khuruji an taati zaud. Jadi yang namanya nusus itu dia membangkang kepada suaminya. Meskipun ini nanti tidak berdosa. Dan meskipun ini nanti tidak mengandung dosa. Sehingga ora gelem Kasoghiratin. Maksudnya tidak dosa kaya cah cilik. Bojo cilik itu enggak mungkin ditaklif dengan dosa, itu tidak mungkin. Majnunah itu tidak mungkin dikatakan berdosa, tidak mungkin. Atau mukrah ini juga tidak mungkin untuk ditaklif, tidak mungkin. Walau saatan.
apa mukrah enggak nabi kesal lho. Ora sapa ta semune dipeksa iki. Lagi lho. Piye, Mbah? Mukroh ya. Mukroh berarti ya bojomu tak celuriti ngene melok aku. Ngono. Malah aku saiki paten ora melok. Lah iki keluar ngenten iki nusus tapi tidak dosa. Lek contone kan lek ning kene ya ahline kuwi njikuk wong wedok anake ahline lho. Secara paksa. Ahline sapa? Wedok keluargane. Ora duwe hak no. Lah ya malah ku jenenge mukroh. Metu saka omah mergo dipeksa Lah keluargane. iya, ya kuwi mau tak contekmu mau lho, Dik. Ora sak keluargane. Tapi ora nusus jenenge. Gak Dicolong. Yo ora paksa. Lah dipeksane ngene. Mboten niku Angger di ora kok ngusus ngono ora, Dik. acara karo dulure ra oleh Niku ngusus, ngoten lho. Tapi ngusus model ngene ya ora dosa, ngoten lho. Nek bojone Pak Topan nek diparani kula jenenge mukroh apa ora tak paksa. Diparani pusok lho, Mbah. Sing ngejak kula utuh Wes, ya. ngerti. Bijak nyandi. Walau saatan walau lahdotan. Pak Yusuf, lek jare ya jadi ora mutu tanyane. Jangan wong kuwi wis ngono kuwi wis bedhek kuwi. Jadi ketika seperti itu nggih model yang seperti itu wis gugurlah kewajiban tersebut. Wala tuzau ala zamane taati wan nuzus. Lah kok malaikat wah Israfil. Saya ndene nyapa ya? Ungkang-ungkang. Lho. Tenan ditakone tenan lho. Nah iya, banyak ada mutu. Oh, saiki Nabi Musa tekak pinggir laut orang ngetokne tongkat makane Android to. Halo. Walau juhila sukutuha bin nusus fa anfaqa ya raja'a 'alaiha in kana miman yukhfa 'alaihi dzalika. Kemudian wong Jawa ngaran timbil nih. Oh. Kemudian ketika tidak diketahui napa jenenge pengantin, ketika seorang suami ini masih bodoh nih, orang ngerti bahwa nafkah muknah itu bisa gugur sebab khusus, terus panggah diinfak nih, panggah dinafkahi ya raja'a 'alaiha in kana miman yafa 'alaihi dzalik. Jadi ketika nanti kok napa jenenge nusus, bae nusus. Lah niki si suami ini boleh untuk menjabel ketika dia itu memang tidak tahu bahwa Hal-hal ngono kuwi. hal-hal itu tidak wajib untuk nafkah. Nah, tapi ketika dia sudah tahu, iki jane bojoku gak wajib nafkah. Tapi panggah diwehi, ini tidak boleh dijabel. Tapi ketika bojone goblok, celana goblok, itu bojone nusus panggah diopeni. Ya. Ini tidak boleh, ini nanti boleh untuk menjabel. kira-kira gregetan jaluk nah. Nah, kira-kira diomongi Mbah Sarip, wah ini oke lah bojomu. Jalukan. Ada pengacarane provok. Nah, pengacarane teko kacau. Kabungi sawer ngene. Kok tapi bagi hasil ya. Kacau. Motormu kan biyen pe ceritane. Kacau iki golek-golek, jenenge kas golek-golek kacau. Aduh. Lem omahmu piye iki genahe? Ngene wong molet. Wa inna malam yarji man anfaqa fi nikahin aw syira'in fasidin wa in juhila dzalik wa in jahila dzalika linau syara'a fi aqdihuma ala ayat mana al mu'na biwat ilyati wala kadzalika huna. Jadi ini nanti permasalahan nafkah ini nanti berbeda ketika di permasalahan nikah atau di dalam permasalahan syira'ul fasid. Niku nggih nikah fasid, sifatnya kalih. Bu ngoten nggih. Ataupun nikah yang fasid. Oh, ngoten. Berarti nikah atau nikah yang fasid. Ataupun syira' yang fasid. Meskipun ini tidak diketahui. Alasannya li'annahu syara'a fi aqdihi. Jadi alasannya ini kenapa kok dalam muamalah ataupun nikah itu kan wakilan nggih muamalah. Ini nanti kok ketika napa jenenge sudah ditakobutkan dan ini tidak boleh dijabel karena memang
dalam permasalahan muamalah ini sudah terjadi yang namanya wad'ul yadi. Jadi memang sudah ada pasrah-pasrahan. Berbeda dengan nafkah. Nafkah umumnya tidak ada, pasrah-pasrahan tidak ada. Dia iki nafkah mulu dia sangel. Bulet malah. Sisi bojone iya Mas aku ngerti lagi nafkah kuwi. Omong. Nusus iku nusus lewat. Ngapunten Gus. Nggih. Kadang-kadang kan memang terjadi karena ketidakberdayaan istri, di mana dia harus memilih antara suami dan orang tuanya. Warga. Kaitannya pun istri sebetulnya juga ketika ditarik sama orang tuanya itu dia sebetulnya tidak mau, tapi karena sing kagunge ya belum bisa memberikan perumahan dalam bagian belum bisa ini umat atau hidup di dalam satu rumah tangga, dan akhirnya ya yang pergi itu suaminya dari rumah itu, tapi istri sebetulnya diajak pergi nggak mau. Ini nama siapa niku? Yang ngerti orang tua nih. Maratuane. Saya. Dan istri sebenarnya cinta sama suaminya, tapi karena itu sing aku iki belum bisa ngomong-ngomahi, terus dia sendiri ya juga mikir aku lek melu bojoku aku Urung mesti. yang sifatnya memberatkan dari hidupnya, karena ya pas bobot pisan gitu ya. Niku nganu, niku saat solusinya si istri panggang jaluk fase. Lek boten fase mungkin panggang nusus. Lek model ngono. Lah sing wedok ora gelem melu sing lanang to. Bukan masalah itu. Masalah nafkah itu. Oh, nafkahnya pedot. Lek gak gelem dijak pokoknya nafkahnya pedot. Pokoknya sekali wanita itu tidak tamkin, ini nafkahnya pedot. Bojone jenengan sama jak mulih, enggak gelem pedot nafkahnya. Hilang kewajiban kita. Lho, iku ngono, Pak. Aku bolak-balik muni wonten ngene bojone kula. Sama niku melok aku ngulon iku wajib. Mas yo aku gak duwe duit. Aku panggah wajib. Sampeyan cek to tabane. Pertanyaane. Iya, itu tetap nusus. Yang perempuan punya hak namanya fase. Pokoknya lorong rampung. Manten lho. Cek to Gus. Solusinya mek loro bagi wong wedok fase atau khulu, mek niku tok. Kalau ceritakan ada suatu permasalahan di yang ada. Ada dua sejoli sedang jatuh cinta, akhirnya menikah dengan kondisi suaminya itu coro nyambut gawe itu durung Urung enek penggawean pengangguran. Wis mesti cah pondokan ya wis benah iki. Ora cuma pengangguran pondok sugih akeh. Yo ku yo. Pondokan to. Ora lho, anake wong sugih bapake sing sugih itu bojone. Ketika sudah dinikahkan itu sampai istrinya itu hamil. Nah, suatu ketika orang tuanya itu ada permasalahan dengan mantune. Baiklah awakmu Kebotne to apa? Iki mau bicarane membahagiakan anakku iki piye. Harus ora gelem ya wis tak lunga. Akhirnya laki-lakinya itu pergi dari rumah. Nggih. Nah, istrinya itu dalam kondisi mengandung. Juga melihat dari kondisi engko lek karo suaminya itu nanti yo memberatkan tentang masalah kehidupannya dengan masalah nafkahnya itu, juga kandungannya itu. Dan sebetulnya dia juga cinta betul sama suaminya. Oh ya. Kon dina kedua ngono Pak. Wis kena setrum. Intine ngetonan kula tak ngerti. Niku metune wong lanang, niku ngejak wong wedok metu napa mboten? Nek ngejak lek wong wedok gak gelem jenenge dijak gak tamkin, berarti ya nusus. Jenengan panggah pengen bela wong wedok soalnya. Kula ngerti jenengan wayo, kula ngerti. Wayo. Jadi wong wedok niku memang repot, Pak. Wong wedok niku memang repot. Ketika cekcok, barang itu nusus. Ketika belum ada dok fase, ini tetap nusus dia. Terus inti permasalahannya kan. Jadi suami tetap memberikan nafkah, tapi istrinya tetap di rumah suaminya. Apakah nafkah yang sudah diberikan ini ketika ya sudah Loh tadi katanya ranjo nyebut. Iya terus. Betul terus. Lah niki bener niki menarik nih sang niki. Sing wau gak blas. Nggih terus. Dan juga itu diterima. Sudah juga ada ikatan itu kan
suami Nggih. itu tidak harus dengan kumpul begituan itu kan. Nggih. Niku Secara mung hati kan masih tetap. nggih, niku mengke kalih jawabane kalih. Pertama satu, wong lanang niku ngerti ra, lek dheke enggak wajib nafkah. Lek ndak ngerti boleh dijabil. Tapi kok ngerti enggak wajib nafkah diwehi niki tidak boleh dijabil. Apik wi malahan. Lanang sae, lanang tenan Janaka super ya ngono. Jahilah wae. Ngono kuwi tenan. Sayangnya tenanan berarti wae. Dadi janjine nalika pacarane Ono jahilah. pisah barang manggah wesele. Oh, Panggah tak openi. panggah. Rekeningnya diuseni. Nganu, Rekening dhuwur wis, Sar. Sadhuwur. tapi ngoten nak. Kakung nggih, kakunge bojo niku Furqah niku pun sepuh. Dan ini tetap si istri tetap dinafkahi, diomahi pisan. Omahe panggah nderek suamine. Satriyae ngono. Lah jenenge mbah niku malah gawe omah dhewe. Aku tak ngomah kono wae ngomah kene. Dadi mboten kok terus dilepas kan mboten. Lho niki jenenge Janaka Super ya ngoten. Kok anake wis akeh anake. Wah anak wis duwe putu malahan. Wah, iso burka ya sian. Wong Furqah niku 3 tahun sebelum seda Pak niku Mbah Imam niku. Niku jan sing wedok niki. Itu jane. Ampuhe niku Mbah wedok. Ngono ya. Mbah ya duka, Furqah nyapa enggak ngerti. Burka kan dhewe malah iso nguzlah. Mbah wedok niku nggih panggah masakne ya ngene Mbah lanang. Enggak diwi-uwi dhewe-dhewe. Tapi Mbah wedok niku ya gah dijerujuk. Aku gah kon rujuk, tapi ya kon ngopeni tak openi Mbah. Sae tenan. Iki cara diangkat film wes mengharukan. Ora, kuwi punya alasan tertentu. Ya iku jenenge cinta sampai mati ngoten niku. Kuwi wong benar. Kuwi jenenge rahmah tapi ora mawadah. Nggih. Dadi jan kula nggih heran, masyaallah. Mbah niku sampai aku nek enggak dimasakne bojone gah mak. Wis dimasakne bojone. Masakne dikirim go omah rono dikirim. Masyaallah, masyaallah. Sae. Dadi lek solusi ingkang jenengan dawuh niku mboten enten kecuali fase ataupun khulu. Wis mek ngoten tok. Wanita itu bisa keluar dari kubangan nusus ketika benci dengan suaminya nggih. Niku hanya 2, fase napa nusus. Fase napa khulu. Ketika fase tidak bisa damitan panggah dinafkahi khulu. Ketika khulu tidak gak gelem, ya terus dosa terus. Sing wedok. Terus dosa. Kecuali si lanang mungkin betul memberikan nafkah. Ini nanti kan berarti ada kesempatan untuk nusus. Ada kesempatan untuk fase. Karena ada munafaqah. Tetapi ada munafaqah ini tidak boleh dengan kaitan nusus. Dalam artian ketika nusus, berarti si lanang ini sudah tidak ada kewajiban nafkah. Berarti si wanita ini tidak bisa mengajukan fase. Wangel wong itu niku mangel wis masalah rumah tangga. Dinafkahi tapi anune gedhe iki mau lho. Urung diwaca iki. Lah. Ya wis. Maksudnya kecuali dengan jalan yang lain yang bisa mengajukan fase. Nah iki maksudnya ya dinafkahi boleh saja karena niki terusane. Loh, ngomong kok berarti tidak boleh bisa Gus KDRT sing oleh fase Gus. Enak ora Gus? KDRT apa ya? Kejaman. Ini sampeyan enggak? Wis rep. Jedine sampeyan. Tapi Gus, dipadasi Gus KDRT yang boleh untuk fase Gus. Mungkin ketika ada niki mengki temu jawabannya nggih, niku mungkin bisa jadi solusi ketika terjadi KDRT. Ngomong tuh tak metu gak gelem. Kula nu gabungaken kalian niku lho ada nusus yang tidak berdosa lho. Dari jenengan kan ada tuh tadi. Ada. Nusus yang tidak berdosa itu karena wanitanya tidak bisa ditaklif dengan hukum. Cah cilik. Contone, Cah wong gendeng. terus Mukrah. Terus iki mukrah ora Mas we. Jadi pokoknya sesuatu karena wanita ini tidak bisa ditaklif dengan hukum, maka pun nusus juga tidak bisa ditaklif. Wong zina ya panggah ora kena ditaklif. Lah nggih, kados contone Pak Arif wau kan digandoli wong tuane, ndak karepe dhewe. Lari nek sing wedok niku Ora ngono, Pak. Mukrah itu tidak seperti itu. Wis ora? Nang anu tafsirane iki jajal di tafsir wacane. Tulisane sing mukra anu wa in kana qasdun bidzalika israfu sa'na. Nah, Kaman ihim lil zawat min taksiri fi haqiya biman nafaqah. Jadi seahlinya itu mencegah. tak ngingoni. Kok terus sing PPK zaute. Iya, tak ngingoni. Tapi kabeh lek mangane ora salah ya. Tak ngingoni. Jadi ahline nyegah anake wedok enggak oleh Melok.
terus digawa utawa ngalehno sing wedok ya karena sing lanang pepeko pegap gak iso ngopeni gak iso ngopeni wa riha ya nusus tapi ora gak dosa lha mukrah ngono lho contohane Pak Arif enggak iki lho mbok ngowo lho itu maknane piye Mukrah iki bukan kok terus jenengan ngomong nih iki kamu gak oleh rono ini sanes mukrah Pak. Mukrah itu harus tahakkuk. Dalam artian anak wedok jan kancing nang omah ora iso metu. Niku mukrah. Enggak. Ngoten lho. Kancing nganahi lho. Takbire nganahi. Iya Pak. Aku ya maca. Kancing. Lah nggih mukrah itu jangan sampai terus ngomong nih. Napa nggih? Tanpa perbuatan mboten Pak. Lah nggih. Iki maksudnya mukrah niki sing wedok kuwi sing meksa ki wong ahline. Ora kudu ahline. Enggak sing iki lho maksudnya. Iya iya. Pokok mukrah itu tidak harus ahli. Pokok mukrah kalau contohnya ini Pak Topa mau lho. Bojone Pak Topa tak celurit, tak alungi celurit ngono. Maksudnya sing domone Pak kuwi mengkae lho. Arif. Iya Pak. Nggih. Perbedaannya teng mriku lho, sampeyan enggak paham ta Bang? Iya, Mukrah itu iya. harus bil fa'li ngono lho. Lah nggih. Iki lho sing domone iki Pak kan anake kuwi mengke mergo sing lanang urung iso nyambungke iso nafakoi. meteng sisan Heeh, sing wedok meteng akhire dijak sing lanang metu Aja, Nduk. karo wong tuane ora oleh. Kuwi lho, termasuk nusus sing enggak dosa apa sing dosa. Oh, pertanyaanmu enggak dosa. Lah iya. Pokok jenengan mukrahnya fa'li. Lah ngene niku jelas kuwi. Tapi tetap nusus ngono lho, Pak. Lah iya, domene dosa apa ora Ngoten lho. ngono lho. Lah enggak dosane penak mukrah iki apa mukrah ya enggak mungkin dosa, Pak. Lah ya kuwi makna sing Tapi sekali lagi mukrah itu harus bil fa'li, Pak. Dan harus bil fa'li. ning video kae Lah iki kan lho dicolong meneng ae we kuwi perkosa Diperkosa meneng ae. Diperkosa niku nggih. Wong wedok diperkosa itu tidak bisa lepas dari hat. Kenapa? Karena wong wedok niku ketika diperkosa dia juga merasakan nikmat. kaya ngono iki lho Jadi kenapa kok wong diperkosa itu kok yang dihat keduanya? Niku alasannya teng mriku. Goyang. mosok diperkosa sing wedok dikat Iya, Pak. lah Pokoknya sing wedok sadar lho, ora semaput lho. Lah. Soalnya sing wedok melu menikmati ngono lho, Dik. Kowe enggak semaput lho. gak sama Nek sampai semaput ora, semaput ora arep kok. Lah ya engko sampe itu. Ora ngono ya didelok sik to moro-moro dadi hukum ya. Sik to. Jenenge mukrah kok. ning salam tafek kae Mukrah apa kaya semapute barang to Mbak Enggak, Mukrah maksudnya iki lek semaput wis jelas ora dikat wong semaput ora sadar. ora semapute lek wong diperkosa mosok apa pengen roh ibaratnya nah oleh ngene lho, Dik. Justru sampean kudu ngomongne wong diperkosa itu wajib dikat. Damatan ngenten lho. Wong wedok niku nggih, nyapa to kok diomongne wajib dikat. Wong zani dikat. Soalnya ngenten. Wong wedok niku ketika dia berontake diperkosa terus, ini tidak dihat, tidak akan dihat. Tapi ketika wong wedok niku ketika diperkosa terus ada ladzat menikmati. Iki lho sing kena diperkosa. Iki lho kena hat ngoten lho. Tapi angel kuwi. Lho, saiki wong wedok kok kena duk. Iku gak kon ngrasa nikmat ya angel. Wong saiki. Ngoten lho. Wedine kenomenan otak niki secara otomatis mandek dia nggih. Wis tak sopo lah malah. Lah berarti umuk, lek umuk malah ora kena taklif. Berat, akhirnya angel dileboni. Ya, Mbah Jawari iki ahline ahli iki. Makanya bahasa mukrah niki sebenarnya nggih, ade niku ketika mendalami bahasa mukrah niku harus tahqiq tenan. Jan harus tahqiq tenan. Ngoten. Contohnya Norno. Kasusnya akeh. Nggih. Lek niki nggih bahasane niki. Bahasane contoh niku makruhaini laha min baiti zaujiha. Jadi memang ada wong wedok niki memang dicekel tenan karo wong tuane gak iso melu bojone lanang. Niki mukrah. Nek teng kitab niki dicolong. Kuwi kadang-kadang urung rapi Dicolong ora dicolong padha. Dijikuk. Lah nggih iki dijikukno omahe wong lanang. Oh, utawa kados contoh Ndak contone Pak Arif sik derek Disengker. wong wedok sik derek marang piano. disengker lah. Di enak kumpul-kumpul Kaya ning TV kan Dik. Anake dikancing ning gudang, anake dikancing ning kamare. Lah niki ngenten iki mukrah. Ya sehingga seperti itu tetap khusus tapi tidak berdosa. Ngoten nggih.
Tapi kok aja melu bojone, wah bapake lunga, omahe bebas, sing wedok enggak gelem ngetutne sing lanang, ya iki dosa malian. Ketika nusus tidak berusaha kan tetap mendapatkan nafkah. Mboten. Tidak. Mek bedane mek enggak nafkah, mek enggak dosa. Tapi ra kena dikeloni. Loh, Tapi lek contone Pak Arif mau bengi itu cendelono sik gelem sian. Mergo asine kan montung lek sing penghalangi lek kok cendelo ngontek wis ra Jadi enak. berarti ra makrab bae nyusus. Malah dosa malah anu lek iso. Tapi memang amatnya gawe itu ya ora anu bae. Tapi sekarang ngerasa menafakoi tapi. Yang melok ya keluwen tenan. Nah. Oh malah sing lanang melok rono. Pijan jelas wi sing lanang ora iso ngopeni jelas wi. Ya khusus tapi iku. Lha to mriki nggih ngoten wa ing kana qasdihim bidzalika islahu sa'niha. Ayo. Iki karepe wong tuane iki yo bagus iki anake wedok. Tapi ya niku malah menjerumuskan. Berarti kuwi para tuane asli wong muslih kuwi. Bahasane kuwi lho. Nek ora muslih ora oleh. Islahe wae ora muslih ra iso. Wong tuane geting karo mantune wis sejeneh kuwi kok. Lek wong geting ora ana alasan kan ora muslih. Ya, betul. Mesti pengen anake gen ganti bojone. ora ngono siji. Kok seje, Mbah? Siji. Apa Mbah sejene? Ya siji. Lah, opo kuwi? Enggak Tuh, nyato angel. Wong wedok niku lek nuwah omah niku pangel. Ya wong lanang ya angel sebenarnya. Ya ora ding penak ding adine Yusuf. Sebetulnya tinggal sing gede-gede mau kuwi mulai. Kok gak ketene kuwi ngomong. Sansake kaya menarik. Ketene yang gede-gede lho. Nanti niku wau Golek alatih ya kibari. wa kadza man waqa'a alaihi talakun batinan walam ya'lam bihi fa faqamuddatan summa ulima fala yurja'u bima anfaqahu alal auja wa yasulan dadi sih pokoke ngoten niku wow intine ketika seseorang itu tidak mengetahui bahwa dia tidak wajib ini nanti boleh mengambil tapi kok dia sudah mengetahui tidak wajib tapi panggah ngewe ini mungkin tidak bisa dirujuk pun niku tok intine Tolak apa batinan iki. ya wis ketolak wis mek batinan itu dalam artian si istri itu tidak mengetahui. Tolak kan ya tidak kudu roh sang wedok. Nggih. Ora itu ora roh piye to? Sang wedok enggak kudu ngerti lho, dek ditolak iki gak kudu ngerti. Nggih. Hah? Nggih. Tapi kan kudu diucapne kan. Lho, no. no. Iki lho tolak batinan iki tolak sing Ora. Batin maksudnya wong wedok ndak ero. Nang jero kowe enek tembung-tembung begat tapi nang jero ati tok. Lho malah ora tumibo lek ngono iki. Lah iya. Azem jenenge. Batinan niku digantungkan nek teng anune. Taklek. Nggih. Ketika ditaklek tambah luwih penak malian. Taklek tengene misal tiga sesuatu, terus kemudian yang pertama itu sudah ditemukan tapi dia tidak mengetahui. Teman-teman. Jadi perlu dijelaskan. Tapi inti masalahnya sami Gus. Selama tidak diketahui niku paling penting. Nggih lagi niki sing batinan tasawurnya sing ngoten niku digantungkan ngoten. Tapi ketika sudah sing digantungkan mau nggih pun terjadi tapi dia enggak mengetahui. Ngenten contone ngenten lho. Kowe nduk Dik, kowe lek sampai pacaran, kowe sampai WA Gus Noval. Tak pegat. Lah aku lho gak Malah ngerti. kesenengan niku mengke. Terus kula gak ngerti, lek bojo ki panggah WA-an karo Gus Noval. Lah model ngenten iki ketika saya memberikan nafkah, niki mengke tidak boleh dirujuk. Ngoten lho. Dadi niku ngoten niku. Malah iki nganu Gus ya kasusnya Gus ya. Kasusnya malah sing lanang enggak ngerti lek wis nolak ya. Mergo taklek niku wau. Ngerti. Ora ngerti tumibane tolak. Oh taklek kok. Enggak Lek tak leki ngetos. Lah ya enggak ngerti lek wis nolak. Tak omongi. Ketika wujudnya saya enggak ngerti. Lah ngono lho. Wuku tolake gak ngerti sing lanang, tapi pangganti nafakoi ya kacau. Ah, Beneh ngono. sing seneng Gus Nova sing soro aku panggan nafakoi ya kan. Kacau. Mane. Wa yasulu anusuzu biman izaujati azauja min tamattuin wala binah wilam sin au bi wat ainihi. Layanan. Oh, bimaudiin to masyaallah. Yo. Bimaudiin ayanahu. Lha aku maca biwat ya bingung malian. Batinku lek
ndingklukne basor ngono Gus. Anu buat ngendekne enggak gelem nyawang bojone maksudnya ngono. Nyongkong sor. Nyawange ngesor ae. Tawaduk. Mburi malah ketok to. Kemudian Yesus itu bisa hasil dengan si istri itu menolak untuk diajak bermesraan. Walaupun hanya dengan meremas-remas tangan. Tenangane bahasa Arab ya. Saya. Ataupun diajak pacaran di sana tapi gak gelem. Wah, ini sudah nusus. Dik engko janjian ya nang jedhi. Iki ora panggenan tok lho iki. Panggenan tempat ngono kuwi dudu. Lah makane aku modele barang. Lah iya ngono lho. Bahasa Arab jengking. Tak usah. Sing wedok wegah. Atova. Ya termasuk nusus. Kuwi anu. Tapi wi ana khilaf. Nang Fatwa Fikih Kubra itu ngomong, nih lek wong wedok iku varian goyang iku khilaf. Jadi sebenarnya wong wedok iku cukup mujaradut tamkin wis oleh lek Fatwa Kubra ngoten Pak. Iku aku dawa bet sawi iku nang anu, nang dasi. Karo Mbak Nur Hidayah. Mbak Siti iki. Mbak Siti Hidayah. Iki batinku cah iki wedok apa lanang sana. Ketoke lanang yo. Pinter Pak. Ibaratnya api-api tak delok ngisore seruat wah ada mukhalifan lil madhab. Wah kacau batinku. Wis Tapi enten sing dawuhne ngoten enten. Dadi enten sing dawuhne wong wedok iku gak wajib menuruti gaya. Kalau wong wedok itu kewajibannya mek tamkin. Terusane La in mana'athu anhu li udrin. Jadi kakibari alatihi bi khasulah tahtamilu wa marajin biha. Ya duru mahu alwati. Wa qarhun fi farjiha. Jadi tidak kecuali nggih, kecuali ketika ketidakmauan si istri itu ada uzur. Uzurku banyak. Uzur di sini pasti uzur syar'i. Uzurnya ini pasti uzur syar'i. Uzur syar'i itu yang bisa dicontohkan di sini adalah kibaru alat. Gegeden. Lah dibanding bolongane maksudnya. Nggih, mboten lho dibanding karo ane kancane mboten. Tapi dibandingne karo Alate godi bolongane luwih gedhi. Jenenge ora duru apa? ora mundur. Iku sorae piye to modele iku? Sorae niki. Wa maradin biha ya duru mahu alwatu wa qarhun farja. Jadi ketika wong lanang niki mlebokne alate sing gedhe niku farjine wong wedok niku suwek. Katakanlah lecet. Niku mungkin kok menimbulkan lecet. Niku mungkin sudah menjadikan uzur. Oh ngono ya. Nggih, sehingga ketika aku gah Mas mau mati. Wah, Kudu lecet sik ngene wegah. korban Pak, korban Cak. Nah, itu lo mana nih benten Gus. Kayak. Besar itu bukan hanya besar barangnya, tapi besar kemauannya juga bisa. Karena kan kalau mau pikantuk di, ini ku ada yang sedot obat. Nah obat itu menyebabkan Senang jaluk sedina. 2 jam. Nah, Niki gambar Sarawak 3 jam malahan. ini kan juga bisa dikatakan seperti itu. Nggih, cara fikih ngoten. Mboten, tapi yang paling inti itu ada korban. Lah kira lek sampe 2 jam ya tatu. Masa tatu bojomu kan garap 3 jam. Ya tatu ora tatu kan panas. Nah, panas ini mungkin juga latah tamiluhu. Panasnya kan nyelesui kan yo tatu bareng. Nah, Biasa. Nggih. Mbak coba rada bener titik. Tapi sing penting gini lho, ada sakit. Jadi ada rasa sakit. Anu, merasa tersakiti. Nggih. Tapi lek ndamel atop, ndamel wau atop, ini kayak wakorkon itu harus tahakuk mboten nggih. Korkonnya lho, lek bahasane soalnya wau atop lho, Dik. Tapi coba teng ngandhape, mungkin teng ianae dipadasi apakah memang harus ada korkon atau tidak. Lek ada korkon iki sulit. Lek ada korkon iku sulit kecuali memang alatnya kok wedi tenan. Alat kalih korone bojo JJ. sendiri. Dede, Gus. Mboten dampak dari kibaru alat. iki korkon dhisik iki. Nggih ada korban. Godiken pas jero. Enak-enak lah. Tatu. Ataupun Kudune lek ngoten Gus, berarti kudune mboten kok wakorhun, berarti kaki bari alatihi wakorhin fi farjiha. Waune berarti hanya wau tasbih. Nika berarti kudune lek wakorhun kan mungkin malah ruwet. tapi teng lek nganu lek korban gandengane kikan nggih mboten mesti to. Lah nggih. Mulai mestine karo korhin to kabeh Marodin, korhin ngono to. Nggih, kabeh jer to kuwi. maktufun ala mardin. Ya siji-siji kuwi. Nggih.
Nggih, berarti Loro ora lecet. iki harokate korkon lho marai. Jadi memang pokok ada contoh nanti ketika diduhul terus karo virgine loro, panas, suwek, iku mungkin tidak. Bahasa mari. Coba nek kuwi terangnya lebih masyhur ta. Wa kanahwi haidin juga seperti niki syar'i banget karena haid itu tidak boleh tidak boleh di napa nggih diwati tidak boleh diwati berbeda nanti ketika istikhadah nggih istikhadah ini ada khilaf Lek imta oleh. nggih tapi istikhadah niku khilaf Syafi'iyah boleh Hanafi tidak boleh dalam artian ketika seperti ini nanti kasusnya si wanita ini meskipun madhabnya Hanafiyah ini tidak boleh untuk menolak. Ekor kuno ndak mergo dituku. Segawan. Asli. Asli loro. Iya. Sak dunia loro terus akhirnya duwe loro kuwi mau ndak gelem. Nah nggih dhewe-dhewe ngoten Mas kula. Malah mati. Kuwi maktub dari khos ke Matuk am. Marodin. Nggih. Am. Terus pundi niku wau? Cantol pager. Wayas butuh lah iki lho Bah, iki sing repot iki dadak es batu kibari alati iki lho. Tapi apa enak ngono iki, Jal? Wayas butuh kibari alati bi ikrarihi. Jadi ketika wong wedok iku sambat ning hakim, ya hakim kula iki ora nusus, mergo mboten kiyat alate niku sak kentongan-kentongan. Lah niki mengke ditekoki sang lanang, ya alatmu sak kentongan. Nggih. Lah, Delok. ora kudu ndelok, bi ikrarihi cukup. Pokoke selanang muni nggih, berarti sang wedok sudah tidak nusus. Lah ya lek hakim ora percaya delok cekle. Abi rajulaini min rijalil khitan. Masalahe lak wayah melungker cilik terus atut. Lah iya iki lho, terus enek ki marai ngono lho. Iya kuwi terus Atau dengan atau dengan saksi dua orang Tukang ketok. tukang ngetok khitan. Lah Terus terus. Soalnya kenapa kok ngeten? Lek dua khitan orang khitan iki kenapa kok dimasukkan karena dia lebih lebih paham. Nek ngene. Deloki, wah iki gedhi tenan. Soale tukang khitan iki wis kulino roh model kentongan akeh. delok jempolane roh deh. Ngono. Midat delok jempolane kuwi. Cara tamrikono ahlul khibroe. Biasanya wong lek model ngene gegedan sang wedok mesti gak kuat. Niku makane dia itu persaksiannya dianggap itu mriku. Delok apa-apake ketok. Iki bengkong iki. Tapi lek nenteng kitab buyah niku lek nang buyah sing enek malah nganu ki, tanda-tanda farji. Lek sing alate juga terus. Lek tawilu zakon, iku wong wedok iku lek tawilu zakon iku butune sempit. Lek nang buyah ngono. Dadi wong wedok lek jambute dawa ngene iki ya. Sensor. Niku verjine sempit. Ngono kuwi. Ini kita buyah enten, mungkin butuh ibaratnya insyaallah closer malih Oh, tenan. wis di-share ngono. Kulo tertarik. Aja. Grup STMJ saat ini sing belum roh hack, jadi gak boleh roh ibarat niku. Kacau. Iso milih iso. Kacau. Tapi gede saiki ora model mergo asli kok ora. Di silikon. Body Nah, sotek nih orang. di silikon iki mana. Kuwi lak wong kutho. Ora wong kutho iki wis ngalami kok. Kejujuran banget. Kuwi disuntik silikon kanggo diwehi neker to. Mboten sotek niku gosok. Diwe neker. Iku teh wong Bener gotri kok tembogo sisan. iki jan sak niki lho sak deng. Wayuh talani lingtisari zakarihi Oh, nyetok bi staging. khailatin. Wilo. Niku Rungokno. jan niki pras nih. Rungokno. Wong itu semolet nah ya. Wah panas nih kanu, loro nih pecah nih. Udah seminggu ini untuk kok ampicillin yo. Yuk. Tapi malah ra penak lho ya. Tapi bare kan wis boleh biasa Mas. Sepisanane ku padha karo cara anu merawanin neh. Yo. Pertama tok ya. Pertama tok. Kaya ngono bare. kuwi. Kacau. Kaya ngono kuwi lho. Mari ning kene enek sing praktek jadi keluar kacau. Anu pakar. Jan pakar fi mas'alatil. Terus karek rong baret nih. Wayuh talani lingtisari zakarihi bi khailatin. Ghairi ilaji zakarihi Ora fi nyoto ora farjin sadurunge muharramin. rumah. Setuju. Untung enek jenengan tenan wae.
Aduh lek fi babi mas'alatil dzahab duwe pakar. Fi basbi malatil duwe pakar jan cocok wae sawire aduh jan komplit tenan. Lah iki lorone nek sing mergo ditindik barang. Ya aku ngeleh dhisik aku ngomong ngono iki. Wis ngoyuh kalian. Wayuh talani. Lah sing ditindik kan di anu tuh. Modelnya kan dipasang gelang. Yo, Yo, ali-ali. Pas nalika campur cah Malangan iki kan. Rambut anu berjalan. Anu ditindik. Guys, rambut jaran kena utawa karet niku di bundel-bundel mupeng. Karet. Karet itu ketok indek-indek. Kerino piye, Pak? Wah, tali ini ya rasa banget sing anu. Bisa tapi Pak yang merucut mari lho. Gambarnya anu kuwi. Tujuannya ngono kuwi malah. Heh? Tujuannya sok ngono kuwi. Tujuannya elek. Saya elek tujuannya urusan. Oh, zino ora. Ora tidak bisa. Tujuane nggih marane. Api ditobak. Nggih marane musuhe. Wong zino iso ora pisah iki lho. Ora iso. Oh, ora enak balik karo bojone ngono Oh kuwi. iya enak ae. Basare piye, Pak? Lho mbah kuwi ngombe gerak awak kuwi. Wayah talani Terus Mbah piye? terusane mbah anu lho. Mbah Sarip lho. Oh iya. Wayah kerasa nguyu. Wayah talani. Wah, jam 12 muncul. Wayah talani lintisari zakarihi. Apa iki? Rekong-rekong. Oh, rajulani niku ta. Rajulaini niku ta. Gambar informasi. Nggih, wayah talani lintisari zakari bi halatin ghairi ilajin. Ghairi ilajin zakarihi fi farjin muharramin. Ataupun napa jenenge? Iki berarti ataupun dua orang itu adalah orang yang tukang apa jenenge? Iyalah. Tukang Bodi. merenovasi, ora direnovasi dia apa nih? Nangek. Di edit. Cara ngono maerot. Di salon. Maerot. Cara ning kene maerot. Dokter Boyko. Nah, jadi ataupun dengan saksi dua orang yang tukang rekod daya ngoten niku. Lang desa Rizakari. Dadi wong sing tukang nangekne Wah, saya ada tukang nangekne. maerot iki lho. Rot gede nih, Pak. Hajah Maerot. Dawane anu dadi Piye, Mbah? iso genahe iki corokan ning sore kan oleh buka lan. Tapi lemah sahwat iki. Ya ngono. Ora. Tapi nganu lho nggih, hilahe tem niku tetap ghairi napa? Ghairi ilaji dzakari fi fajin muharramin. Dadi Biasane lek nang pengadilan iki kan mau suwe iki wong pelaku ini kan kena konane kan ora enak sing tangi to ngene iki. Heeh. Ngono lho. dikanek-kanek til til Ambil tangine piye? Ambil tangine piye? Itu nanti diterima ishadnya selama cara nangekne niku enggak ilat nang farji semu haram utawa dengan dubur. Jadi kok wong iso nangane dengan slontikan cetas. Wah, iki gedhi, iki diterima. Lek tukang sunat kan biasanya duwe suwo. Ambre iso tangine, ambre iso turune. Lek disunati kan kudune tangi to ya. Saiki yo penak digoyah HP. Ini Bapak Kus ya. Bahasane mulai HP apik. Oh, Bapak Kus HP apik malah ikuti. Atau lha iki sing repot iki lho. Sing repot iki keri dhewe lho. Abi arba'in niswatin. Gek piye lah abi arba'in niswatin iki kacau. Wike yo ngono. Ataupun dengan saksi adanya 4 wanita. Bojone papat nih, to mantan-mantane iki lho. Ora lho. Iki ora bojone papat, bojone bapati berarti mek telu sing saksi. Diukur cedeng apa ora ngono lho iki. Engko sanu dites karo wong wedok kuwi mau. Dhewe. Maksudnya iki dadi saksi arba'un nisbatin meriyo. Lah wong wedok ora tau dadi bojo lah nyapa lah hubungan dhek. Lho, lha iki terusane enggak ada setengah lare lho.
Fa ilam yumkin ma'rifatuhu ila binadhari huna ilaiha Yo. maksufan fil farjaini khala intisari udun jaza liyashhadan. Nah, jadi ketika tidak mungkin untuk mengetahuinya kecuali dengan melihat zakarnya, ini maka bagi wanita itu boleh untuk melihat zakare wong lanang. Karo bojo wedok. Jajal. Ada kuwi lho, papat kuwi lho. Mboten. Iki sing lanang karo sing wedok didu. Enggak ini masalah Ya kan. hadna lho. Lah nggih to. Iya. Terus sing wong wedok papat mung nyawang. Nggih. Tapi urung sampai didukulne. Biasanya lek ditungne musuhe kan tangi. Nah, ngono. Ngono lho. Jadi mek disekseni. Lah kaya ngono iki gedhi ngono. Lah nggih. Kan urung sampai dilebokne. Wong wedok kuwi lho. Lah nggih to iku seksine papat niku. Tapi kok penak men ya? Nyapa penak? Ngene penak kok. Delok tok apa yang penak. Ah kelebok kok. Enggak, ngono maksudku. Engko sanu berarti sekseni terus Tapi lah dalam hukum saiki lucu. Lah nggih maksudku kok ngono maksudku ya. Genah kok. Serak mutu koyoan, tapi lek fikih kok piye? Ki isbat lho, isbat iki enggak oleh lewat liya-liyane, isbat iki kudu ndelok langsung. Iya ngono. Enggak ada lihat kamera. Barang langka rek pol iki. Yo ora tenan. Tapi biasanya wong wedok lagi gedean mas seneng biasanya. Lah nggih, makane barang langka. Oh, mesti. Ya, setahun. Aku harus request. Kayak ngono. Al-Fatihah.